Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahur bos iki. Aku rene karo Piti bos. Nah, tarat. Ipin membantu. Membantu orang tua bos. Alhamdulillah dagangane Mbok Suti laris. Barang sama Pit? Iya sama? Dikasih orang baik Mbak Maya tadi sore. Mbak Maya wis ngasih. Iya. Mau ke sore Maya ke ya bar maghrib udan deres lho. Ngono iki vlog kan gak apa-apa Mbak Maya kae. Wah, apa kowe tak cas kok. Gak mungkin oleh. Oleh Maya kita boleh. Ucapan terima kasih. Kowe terima kasih karo Mbak Maya. Lo tak deloki bakul petol waying. Lah, kalau buah waying. Waying. Enggak, terus paro. Kowe rokokan gaya ngono piye maksudmu lho? Edi. Rokane ngene, Ding. Saya karo Mbak Santi ning omah. Mangane guya gayil. Melu ngidong baye. Lho, Bos. Akan lagi dibor Mbak Maya, Bos. Terus turu Semoga segone tinggal paro itu dibone gone. Tanah rodong anu. teret tek segone. Mari ngono terus Segone tak nggo sahur engko wis mangko, Bos. Tek alhamdulillah. Kok enak men rokokmu sing. Kak guya gayil iki piye? Iki piye ta maksudmu ngono kuwi piye kok? Coba, Bos. Ada kresek. Resek. itu malah pol gajiran kabeh gam. Anu kono. Anu wi. Tengklek goreng banjir. Tengklek itu banjir le. Nek itu paling ngor kaline sing gede paling ngono. Sing kenter kita lah. Sing Kita batang. Ini. Omahe amblok. Kuwi Andi sing ane sam pulo kowe. Ya. Oi, Bayake 3.000. oh terang. Ya. Di kafe apa tuku alat gak matok maghrib macam itu ya. Kan cuma adine. Balik jongwon sih. Oh, dan. Bejar ya, Ki, ya? Nganu, ndiki dumpil. Dumpil mau. Aja iki doli. Ki sapa iki? Ki putri karo Dika. Ya Dika. Wis ngasih borong orang baik ya. Barang Mbak Maya. Bayar ya. Matamu bayar apa? Wis balik kota bayar ya. Aduh mlebu kok. Awake. Khusus wetok berarti karo Kipin. Iya, karat men. Bayar. Segone Oh, ya Win. iya toh. Ayo aja mesuke. Ya alhamdulillah kok. Alhamdulillah Bangun ngono. omah kok. Alhamdulillah lo bangun. Ya payek tuku. Maksudnya gratis. Gak bro ngono kok. Lah kok. Payek keliro kok. Oh Surabaya kok. Selamat. Alhamdulillah. Ngen anakku. Anakku sih tentara loh. Anak kudu. Sabar belum? Ya anakku tuh. YouTuber ya? Nganu, calon Kipin. Calon. Calon majikan tapi calon majikan. Oh, dulu. Payu coy. Payu tuh kok sok. Wis habis, Mbok. Tak sih. Alhamdulillah. Ini sebenarnya kata karena tunggu manganku udah ditutup. Dekat digugah. Anak Untara. Tutup nang bunga itu rene. Oh, gak sahur Wino. Bukan anak. Oh. Dia kan ada buat buat Maya. Terima kasih Mbak Maya, berkah barokah Mbak Maya. Lancar ya. Ya alhamdulillah ki rek. Ibu sarapan sesuatu.
Ya apa? Harapan sesuk. Yo gak poso. Yo Ngarit le ndang ngene ya. yo tetep wayang ngarit poso. Lah poso. Ya poso to. Bisa itu ya. Bisa we. Terus poso kok. Sing nyari wajene kan ngono to. Wayangnya cangkeme wayang. Tetep aku poso menghormati wong tuane. Oh, mati. Wajene. Kaki kesana aku kan gak poso to. Minggu sore kan kena buka. Ya, karena belum makan awan toh, maksudnya. Ngawur. Tetep poso awan kok. Lah kowe poso terus awan lelep rokokan. Saya kawas. Ora blok goblok. Bocah sama wandu tuh. Saya kesel banget are. Dene kan gak sahur to. Tenang nih. Cik, Aku. Apa ya? wajan ya. Kalau kena kopi. Sik bos iki kopi to. Bantu orang tua ini. Tetep poso hari puasa tetep poso. Mati wong poso. Iya, berarti tok wae tok. Dua tok lho we. Model kok kayak kok. Tak juga Mbak Maya rezekine lancar. Amin. Sehat selalu. Siap. Nah, doa Warga. Kowe gak sahur, Bin? yang kok aku sampai rata orang jam Ora poso sahur. jam Aduh. Jadi gue makan siang ini mesti nganu mbok ti. dan iki biasanya nek wong nganu to Oh, apa? Ya selesai dapur dhewe kok. kesana tege Alah serangan kowe aku. tege perhati iki langganan nek isu ngono nah terus baru tak butuh tepak poso menghormati wong poso sing anu tak jowo jubar ya poso buat Iya Suti. Suti kecil. Poso, Gipin. poso bos Gipin poso teman-teman. Napa-napa kerso Suti. poso Ngono isin lho Pin nek konangan Pin. Lu jujur. jujur kok aku kok jujur kok terus terang uang kan dhewe Iya. Terus terang gak poso. tetep toh kok sok pegane ngarit kok Kan lemburan sambil lo. iki tuh bantu piye gak apa Iya, Pin. tanggal 21 Bisa. tanggal 20 Bakar wah. terakhir bakule Terang Terus nyapa? dari. tanggal 21 aku pasro Terus Paro nangis itu kecil. Orang kurang. kan aku kan kontrolnya kan isu toh jam itu terus antriannya udah nomor 5 isu ya iya. kan saise Kowe montoran, Pin? Belum ora. Ngawur cegak Wajrundi. oh itu jenenge bajulan itu sektik ku lho mulang Iya lho kan kasore ngono putri. Aku es kuwi lho. Terus kipas takon. Ndi to? Duwe kok wedi ya. Ngono iki kok. ngawur ya Kuwi terus turus. Lah wis jere anggota. anggota tembak kok kan wedi to wong iku ndek kok piye ngono kan gak penak Oh iki jere anggota kok. anggota Isu budal jam piro? apa ya tanggal 21 Hmm. jam 7 udah Mangane Itu gue cegatan wi. lah makane isu Cegatan nih kidul biasa tapi ini kayu. ya makane kuwi aku diomongin karo Niko kan lanjut gue mena jam itu kan gue antrian udah cepat gue neng anu Mesti karena ngerti suster ya we. Model mau tikus ya kok. Nowo kok. 1 menit ki. Grepi 10. apa Iki 1 menit kok. Push. wes vlog pagi hari ini wae sahur wis tak akhiri semoga Mbak Maya ini lancar Amin. sehat selalu Sehat-sehat sak keluarga.
Wes penting dagangnya mbak aku laris. Alhamdulillah dari Mbak Maya. Iya. Sore jam 6. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kak, wassalamualaikum. Bang, Assalamualaikum. wassalam. Waalaikumsalam. Wassalamualaikum. Wassalamualaikum. Dah toh. Waalaikumsalam. Kan mau pembukaannya assalamualaikum toh Pin. Iki malah. Oke, terima kasih teman-teman. Pokoknya jangan lupa. Terima kasih teman-teman. Assalamualaikum. Pagi hari ini Mbak. jam 6. Ya, terus wassalam. Waalaikumsalam. Wassalam. Buat parai saya, Bud. Oh, tekek. Penutupan gak iso, Bud. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wassalamualaikum, Dang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan we terus aku assalamualaikum Pin. Waalaikumsalam. Lah kuwi lho. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bos.